arep apa kuwi, Mas? Ngimpi arep apa kuwi nek mangan bulan? Arep entuk rezeki. Oh, nek jam-jamane jam 3 bengi. Ngimpi mangan bulan jam 3 bengi. Kuwi, ayo kuwi mau. Arep entuk rezeki kuwi mau. Jam 3 bengi iki? Heeh. Ya ora ngimpi. Lho, ora ngimpi. Ngimpi kok perlu jam. Meneng ae terus aja omong karo wong edan. Iya. Ya wong jenenge wong guyon iki ya ngene iki ya. Ngono iya. Ayo kanggo nyelani ora apa-apa. Ya Bu ya. Nanu. Ngambarahe ngawang-awang. Suarane apik, Truk. Apik meneh nek maidu.